Ucapkan kalian kiprah.
Thank you.
nya tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang manggu. Nanti ligesir sering ini mana kini aku nunggu kowe. Rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni, makel aku makel yen kepet kok pipimu mesti tak ciwel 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 jine kandane alesane mangkake sapa wong sing ora kelo kadung dandan kowe ora teko. Kowe ngajak ning tawang manggu. Nanti ligesir sering ngene menungkini aku nunggu kowe. Rambalesi yang tak telepon malah mbok pateni, mangkel aku mangkel yen kepetok pipimu mesti tak ciwel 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 ciwel. Alisa
Sing bisa turu apa gerono sekaten katen riko katonu nike manis esleme kaya madu kang murni nono tukyale sing ono yandiyane apa kerono sekaton Thank you.